Timur. Oke. Tugas moro, cinta. Oh, kersane darin, makanya nembangipun rampung niki. Niki wonten lewung riyen Mbak Nia. Mbak Nia. Nggih, Mas. Wonten pundutan dari tukang parkir Mas Rangga dan kanca-kanca. Liwung ditayuke. Oh, Lewung. Bapak yang punya buku Kasmoro kersane daharan. Mbak Mario kesanipun darin. Iya, ampun keseso, Pak. Rampung niku nembe diaturke. Wah, pasti. Yang dari mana nih, Mas, Bapak Ibu? Nah, kita dapat Darisan. dari darisan. Sol mau Cepat ini, Mas. apa ya? Juragan Boto. Nah, benar ini. Dan tatai, Pak. Ya. Wah, sang lurate ben mari. Tatai Tatai pokoknya dorongan ya, Pak, nggih. Nah, aja kuatir, Mas. Moga dipun paringi rumiyin wonten Lewung Kantor Mas Rangga. Nggih. Mas Rangga yang wonten parkiran. Jaya Kusuma.
Saya tunggu kirimannya Mas Rangga. Yang mana sih? Mas Rangga. Oke. Sabdo pandito Satyo ini sisemu Mugi Gusti Mas Rangga. biasa. Cinta ini kirimannya ada di piring-piring. Kok diterang paket ya di paket. Iya, bohong. Suwun Mbak Nia, ngaturi tembangipun sampun wonten dawuh saking Mas Rangga diaturke khusus kagem petugas parkir ning Mbak Yo. Mas Rangga iki sing kita Mas itu. Ngomong ya dari dia. Nggih. Semoga bisa midhangetke terhiburkan para saking Dera Bure saking Lawadan Penawangan. Mlabaske wekdal ing tasih wonten Pak D kula Pak D Naryo. Juragan Boto saking Daresan. Sehat nggih? Sehat alhamdulillah, panjang umur. Angger seneng liburan insyaallah